ngarsaning sun lungguo sing mugi antuk berkaing gusti Allah subhanahu wa ta'ala gusti ingkang murbeng dumadi parepatan iki mugo-mugo dadek no kahanan onoing ing projo telogo muncar bisa dadi tambah apik. Duh sedulur kanjeng <tankan> sedulur keparengo kula ngaturaken sumangga pangabakti kunjuk wonten ngarsa panjenengan kanjeng Tak tampa pangabdi pangabaktimu muga raharja sakabehane. Injih, ngestuaken David. Loh nggih, sinuhun. mugi kunjuk sinuhun. yo Mas. Muga-muga kanthi -muga sliramu tansah ana sandingku muga-muga tlaga muncul saya apik saya ngrembaka. Inggih, <tuh> sinuwun. Ih iki malah ana Empu Durapa, Empu Dupara. Inggih, <tuh> sinuwun. <tuh> Raja Sawand kula panika boten langkung sembah kula sinuwun. Tak tampa di masempu. Aku yakin menawa di masempu tetep ana sandingku ngamping-ngampingi anggen anggonku mimpin praja Trago Muncar aku yakin yen para kawula enggal luar saka panandang pagebluk sing lagi ditandang dening kawula-kawula kabeh iki ing semono eh pinging putra pun Widyatmoko ngaturaken sembah sungkem menenges dalem Rama ya, nggih anakku tak tampa mong eh muga-muga anggonmu gegladen lan <laughs> ngancani para kawula iso dadi kaswentirawa uh... <laughs> sami ayem tentrem isa dadi panutaning para kawula kabeh oh, semanten ugi kula sinuwun yeah. Kula ati dalem pun tumenggung singa murti sampun marak seba. Kanthi kaluhungan lan katentreman. Namung sembah kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan dalem sinuwun. Tumenggung singa murti dak tampa. Nyadyan pun tumenggung sarungga. Marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa sampeyan dalem. Tansah winantu ing karaharjan. namung bukti kula katur sinuwun tak tampa pangabdikimu mung pangestuku wae tampanen leres sanget anggit kaula muji nuhun sewu romo barenga kula badhe ngaturaken bekti datang ibu ibu kula ngaturaken bekti keputara pun Widyatma ka ibu tu wonten pundi nggih punjih wonten <tuh> tak tongpa nggih bagus dhewe nggih ibu Haingeten kanjeng situ kepare Sumula hab Hai menato kalau wa Kanjeng sinipun sampun paring Sabdo Hai pilih wontening Prajo Tlogo Musar menika ketingalipun wonten pawartos ketaaban pageblok iya neng ngaten siniun Kula menika pinangka suwing panjenengan. Ingkang tinanggenah kula pinangka warangka nandalem. Sedaya panguwasa menika sampun dipun pitatesaken dumateng kula. Iya. Ning sekedhik kemawon dateng para prajurit ing sepan, boten wonten pawartos ingkang damel goreh, lan wonten pagebluk ing Pradjatroga muncar menika estu mboten kuwi. Monten menika kabar gayawara. Dadi hmm. sing tak rungokke <todan> ora bener. Gayawara menika nyatanipun kula menika saben-saben <todan> <todan> dina neng Adjangsana dateng Karang Pradesan, Karang Pradusan jajah desa Milangkori. Mboten wonten ingkang kawula dan keserakatan mboten wonten ya ngono ya. Inggih. Eh? Kepareng menjo atur sinuwun. Ya piye? Kula piyambak mangertos. makaryanipun Rekyanopati Renggo Jiwa. Saben namung mratitisaken para kawula ngantos hmm. dusun madhusun. Iya. Sinten ingkang keserakat lajeng dipun paringi bondo donya. Kula kinten menika namung wadul tiyang ingkang boten remen damel kabar ingkang ayawara satemah damel kucemipun asmanipun para wanangka anata. Wanten ing beri gizi poro kawulo ure tentrem. Ayam tentrem. Ten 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 Ayam tentrem. Teripah los. Lajongan <tuk> otot. Oke. Loros sinu. Loros menopo ing keng Pangan dikanipun. Kang mas pateh orang jiwa Pancen wonten ing. Telok gemuncar menikah wanten. Kawulo ing keng. sakit. wonten kawulo ing keng. Nandang keserakat. Nanging sara hening kulomunati nanggena. Orang otot. pun para kawula ing Tlogo Muncar para kawula ingkang saged nahu sampun pulau sadani dene tiyang tani ingkang boten saged panen pulau paringi ganjaran bonda negara ing Tlogo Muncar Lah dadi tak rungokke yen ana pawarta menawa para kawula ku akeh sing nandang loro, kuwi ora bener Tentu. Tentu, lorot. Gini ngatu lipa dirun, gini. Klentu. Gini, istirahatkan. Manikosa jatot sipun, dalem, pengen dawuh saking sinuwun. Nun sewu. Nun sewu, Romo. Kalilano ingin putro pun widyatmoko sungulatur sawat tawis. Nanging ing mangkini pun menayatur kulom benten kalian aturipun. Paman patih inggih diakungi pangsoma irama. Ya piye nggih. Nggih. Asunipun sadaya ingkang dipun aturaken dening Kakang Patih Renggo Jiwa utawi Paman Patih Renggo Jiwa menika tiba kosok balen rama. Mila leres menawi wonten unjuk atur wonten ngarsa dalam pilih praja Trego Muncar menika kathah ketaman pagepluk, ketaman tauru. Kathah para kawula ingkang sami nandhang kecingkerangan rama. kula ngertos piyambak sanatene teng kepung ingkang putra menika pun Widyat mboten saged ningali kebyaring kahanan nanging kathah abdi pangisepan telik sandi ingkang unjuk atur datang kula ingkang paring katerangan mrachehnani be parama paringi ceciban ngedom raja kaya saking kraton ...tumra poro kawalo... ...nengin buatan tipo caken kandis... ...akla resipun roma. Manggirum yin, manggirum yin. Menikok yang ngejala ripa, geblok menikok. mas pengiran. Paman... ...pengirian yang matur karian... ...orang mau pengirian... ...yang mawi... ...totok roma... tegesipun sampun ngantos... ...pengirian ngawugawan Karena nomor apa? Kuloh sampun dipun... pitados terus dimateng pun... Kanjeng Sriwu nggih Rama panjenengan. Menawi ta bilih wonten untran-untran wonten pageblok. wonten ing para kawula ing nagar muncar menika ngayawara lan mboten leres. Margi napa? Ingkang nyambut damel. Ingkang Gih meniko awan tering pun kanan lan kiri gini patih meniko dambel katen terman pon tering projo telogo muntar ngatur gih tino di gih. Iya paman. pancen bener. Yang kabeh yeah. iki jejibahanmu jadi, jadi bahanmu kan patih. Niku pangeran. Anangeng pawarto sing tak rungok okay? ke. Jeh. Yeah. Orang kabeh bener monokui. Oh, ono ka ono, ono kau lo sing nandang loro. Nandang kecingkrangan, Iki pia iki. Nyi, nyi, Leres. Leres, romo. Ngaten, leres. ngaten. Penjendangan menikau wawu namung antuk palaporan laporan. Gitu. Antuk palaporan laporan prajurit pangisepan kamongko. Prajurit pangisepan menikau re-rean kulo sedoyo. Menawito ngonten nengkang mater buatan penjendangan menikau boten sanas. Gih, tiang-tiang nengkang boten seneng kalian kulo. Bawan pa pate? Gih, nonsyew bawan pa pate? Ripon. Menapa paduka panjenengan menika kesupen bilih kula menika pangeran putra dalem Kangjeng Rama Prabu. Tentuke mawon kula gadah prajurit-prajurit pangisepan. Mboten sedaya menika wonten sandhap parentah panjenengan ning setya tuhu dateng saking menika unjuk atur menika milih leres, Rama. Leres. Mboten leres mung panjenengan mung cocok netra sapa sing ngerti. Cukup. Cukup ater-enggo jiwa. Iji, iji. Pun pangapunten. Iyo. Sinun. banget punten sekedap. Sekedap sinun. Omonganmu kebablasan. Iki putraku, putra ratu Pateh. Oh, Aja mbok bablaske omonganmu. Kurang ajar. Sanadyan putrakku iki orang ngerti kebiaring donya, nanging pangraose luwih tajam daripada kowe. Dih, dih, dih. Oh, jombo balen ini mana? Cukup. Cukup. Wes, sikit terus biye. Kakang pate. Cik, cik, wajah dawe. Kulo namung mas Dudi, reh, er, dawe. Wajah dawe dalam kajian. Yen pelapuranmu nganda ake menawa kabeh kawulo urib tentrem, urib ayem, oraono pagebluk, ning ngendikane pelaporane anakku kosok wali piye ali ngaten kanjeng sinuhun duk kula semanten panjenengan matah kula rak sampun pitados dumateng kula oh iya sedaya wonten ing tlogo muncul katentreman kawelujengan menika wonten ing pundhak kanan kiring ngipatih nggih bekesipun menawi ta sampun dipun pitados Atur kulo, engkeng sampun kulo, aturaken agen dumadeng penjenengan niko, Leres bukti nipun menikam, asok bondo-dono, saking projotolo, Ga muncar menikam, kulo kalian nadi, kulo sarung ga menikam. Okay, Engkeng-engkeng okay, mayawara jempoliran semikam. Kakang Pati, Dudu aku ra percaya percaya karo kowe, ananging aku yo, tetep ngurunga apa opo ature putraku. Leres matur sinuun. Leres sinuun. Keparang matur sinuun. Boten nami kulom niko nuker Talak sambung atau di pangan dikanipun kenceng pengeran. Widyat moko moko boten. Nanya kita sih pun. Pawartos meniko namung ngoyoworo. Kau lo yang kloko malencar meniko sakit meniko boten sak dusun. Nanging namung setunggal kali. Tadi Kulo sakit duduk ing pawukon pilih. tiang ingkang nyebarakan pawartos tos estinipun es pun namung melak lan meri datang palenggan jalan dalam. Tak ada nusun juga dari cici nur saya bu. Kulo nyuwun pawar tos saking bobo das bundi moga. Jih pakai tos sinubun. Meniko buatan atas ke sekolah meniko pada mulang datang sinubun. Panjenengan menawi datos pengayom meniko ketai pun saged ngayomi kawula. Kaping kalih, kita menika nggih utawi guru menika ingkang ...pungkasan... dados sutoro. Kaping bisa menika nggih menika pangarsa anggadei paugeran adil lan wicaksana. Kaping kalih nggih menika dados guru menika kedah saged minteraken dhateng kawulanipun. Nah, kaping tiga, dia menikah. Dato Sudarmo, utawi bapak menikah, dia Kedah sakit adil dan waroto. Menawi paring kawruh, utawi ilmu, dateng anak-anak pun Menawi tigang perkawis menikah sakit kalampakan, wah menikah. Jos gandos sinuhun. Mereka datos tentrem. Negara itu tentrem. -ten Jos gandos Pantap <goyan> nggaten iku. sae iki. Oh nggih. Oh, oh Pang <tip> e, Kakang Pateh, nggih, lan para Tumenggung, nggih, lan Aku ra mungkin yen aku ora percaya karo apa sing dadi ature putrakuku. dening aku ya wis kadung mercayake karo Kakang Patih. Mula saka iku padanging Telaga Muncar utawa petenging telogo Muncar ndak serahke ndak pasrahke nang Kakang Patih kanggo ngatasi kabehane. Injih. Danjing Sinuhun Mas Suti da, dalem ing mangkenipun kula badhe nindakaken wajib wit saking pangestu panjenengan kanjing